Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Monggo kita awali. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu jud kita baqa mukhalafatul hawadisi liyamuhu binafsi wa antaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allahu jud kita baqa mukhalafatul hawadisi liyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama masyarakat kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allahu jud kita baqa mukhalafatul hawadisi liyamu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama masyarakat kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Ya kan. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Iya kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan sedaya saged kempal
panggih malih ana ing menika majelis kanthi keadaan sehat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki ana jenenge syura. Sehingga awake dhewe kudu roh awali, balik ning awali ketika Allah menciptakan jin dan manusia illa liya'budun. Nggih, namung kan ibadah kali Gusti Allah. Lah kula jenengan paham temliku, ngerti temliku. Niki sebenarnya nek ngarani apa ya? Nek cara Kacang Prabu iki kertu apa mbah ya jenenge wae. Enek kertu wae, nek kertune. Niku kenging damel mlebu-mlebu tempu di mawon niku kenging. Lali jeneng kertu apa iki. Lah kenapa nek kula jenengan pun paham pun mlebet ana ing alam niku. Sehingga tem niku wis gak enak permusuhan malih kalih gaib-gaib lintir yang mboten wonten. Justru nek kene adike mang nolong gaib. Adike mang nolong gaib ketika gaib iki mang terperangkap ning donga, terperangkap ning banyu, terperangkap ning uyah. Terperangkap ning apa jenenge iku ning hijab, terperangkap ana ing tulisan jenenge raja. Iku terperangkap sedaya. Lah justru ten mriku wau kula panjenengan paham ten awale Gusti Allah iki wau menciptakan jin dan menungso nggih sedayane nggih namung kan ibadah. Lah ngerti ya berarti ten mriku sedayane nggih gadah kewajiban kiambak-kiambak. Kados kula jenengan nggih gadah kewajiban ning Gustine, bangsa jin nggih gadah kewajiban ten Gustine. Sehingga ten niku wis ge enek permusuhan. Ge enek iki mang mengkamping hitamkan. Sing sering awake kan mengkamping hitamkan. Gara-gara jin kae padahal ya ora roh jin iki. Nek kok adike mang ngarani sing kaya ngono. Lah mula sanggo iku adik kudu ngati-ngati banget nalikane adik ki manggon menambek sapa wae ambek koncone apa ambek panggonan sing dinggoni ambek panggonan sing gak tau tinggoni bar ngono adik ki manggon nek kono. Lah nek kene adik kudu ro keadaan iku. Dene apa nek kono enek penghunine. Adik kudu ro penghuni ki memang asli atau pendatang. Kalau mereka itu pendatang, ya kita pulangkan. Apa bisa? Bisa. Karena mereka ini lupa dengan jalan pulangnya. Lupa. Saking suwine nek kono kan. Kon mulih ora gelem krana lali dalane. Ana kalane niki mang gaib iki mang ditandur ning kono. Kon jaga ning kono. Karena kono adi yo aja nyalahne gaib. Nek iso tulung ngono gaib nek kono. Kenapa? Gaib iki mang terperangkap ning donga. Sehingga ditandur ten mriku wae. Gaib niki nggih kan jaga ten mriku. Nah, sehingga kula jenengan paham ketika Allah iki menciptakan jin dan manusia kabehane kon ibadah. Dina apa nek jin sing terperangkap ten miku nggih dibebasne. Dibebasne kerasane ki ambake nggih ten alami. Nggih alami pun benten kula jenengan. Menungso kalih jin nggih pun benten alami. Lah ten pundi? Benten tapi ten pundi? Alam nggih panggah ning kene cuma kan benten. Nah, iki maning alam kasar sing kaya kena didelok, nek bangsa jin ning alam alus. Sing kena dirasakne tok. Didelok gak kena, namung dirasakne.
Lah tugase awake dhewe dene apa nek sing kesasar karo omahe utawa dhek iki mang terperangkap atau diperangkap kalih jenenge menungso, tugase apa bebas nih sekabehane. Lha kono gak pandang bulu. Mbok iki mang wong kidulan utawa wong kelut bebas nih, jangan disalahkan. Awet iki mang aja ngantek sudon-sudon kalih gaib-gaib sing ngoten iku wau. Lah temen iki lho pemahamane ana ing wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Ayo bareng-bareng ibadah maring Gusti Allah. Oga nek iki mang saling menyalahkan. Saling tuduh menuduh. Meskipun bentuke gaib sing kaya ngono, memang bentuke ngono kan. Penyapa iki mang wedi. Ana sing bentuke macan ya enek, ana sing bentuke ula, ndas wong ya enek. Memang bentuke ngono. Lah nek kono adi aja sudone kok bentuke elek kaya ngono. Bentuke ngedeni kaya ngono. Lah wong kabeh iki sing gawe Gustine. Sing gawe Gustine. Yo balik meneh nek iki ngelok-ngelokne kaya ngono. Lah sing nyiptakne sinten? Kan Gustine. Berarti ade iki ngelokne Gustine nek ngono. Lah mriku wau khotam sing terperangkap ning dodone awake dhewe iku nggih wonten. Nalikane ade iki nglakoni wiritan sing kono iki mang gak ngerti katut. Sehingga khotam niki wau manggon ning dodone. Lah nek kene ade kudu ngerteni. Khotam sing manggon ning dodone ade iki yo ora salah. Enggak salah. Karena nek niki mang dhek ketarik ana ing auratane awake dhewe. Nek ketarik ning dodone krana ade iki mang zikir-zikir siri. Dhek ketarik. Lah mlo sangka iku ana ing wulan arepe sura, wulan siji sura iki dibebasne kabeh. Sing ning dodone awake dhewe, sing manggon ning awake dhewe khotam-khotam sing tanpa diundang. Iki manggon ning dodone awake dhewe, khotam-khotam iki sing manggon ning omahe awake dhewe. Sing manggon ning keluargane awake dhewe iki mang nggih monggo sareng-sareng diniati sedayane dibebasne resane bali ten alam kiambak-kiambak nggih punika alam jin kiambak. Wow kanthi mau syahadat sholawat kalih sifat 20 Gusti Allah kalih Fatihah nggih niku wau damel kendaraan. Cara tanduran iki mang jawur dijabut kalih niku punan. Kalih sifat-sifate Gusti Allah wau. Iki mang nempel ning awak iki wange diilangi. Wau kalih sifate Gusti Allah pun dilepas. Sehingga nek kono gaib-gaib temlika ning dodone awake dhewe pun lepas, gaib-gaib sing ten daleme awake dhewe nggih pun lepas, sehingga bebas sedaya. Lah niku lho, cara kiambak iki mang saged wujud sing kados kula jenengan ngeten, lho matur suwun. Matur suwun sanget. Dene napa iki mang dibebasne. Wong kadang kan jenenge menungso iki mang duwe ilmu sehingga khotam niku diperbudak. Dikongkon menungso kon rono kon jaga ya. Lah iki kan apene sura sing kaya ngono
iki pas waktune dikai boyong mulih ning negarane. Mbok iki mang wujud apa wae, mbok cilik mbok gedhe, mbok kewan utawa menungso setengahe, kersane sedaya ni boyong ten alami menika. Lah kula jenengan kan dadi seksi. Dadi seksi sedayane nggih pun bali ten alam. Lah ta menika aja lang piye kan, gak usah digoleki piye ni. Jaga kula jenengan wis gak ragu-ragu meneh. Lah karena apa? Lah kalih ucapan mawon niku lho. Niku pun medal. Kalih ucapan. Karena apa? Wau kan pun kula aturne wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Iki kartu iki. Nah iki wis duwe kartunen ki mang ning ndi digawa lolos. Sehingga kono wis gak bersinggungan maneh kali lintune. Neng dia ning nggon angkere kaya ngono lolos. Karena apa ades duwe kartu. Lah dene apa adik mang guru duwe kartu sen niku tabrakan terus nih. Adi yo suudon ambek kono yo siaga tarung. Lah tamriki lho. Pentingnya awet iki mang memahami kartu-kartu sing ngoten niku wau sehingga kula jenengan ten pundi mawon iki mang saling menghormati, saling menghargai sesama makhluk Gusti Allah. Dadi aja angkuh awet iki mang, angkuhe piye? Kadang ati iki mang wah iki sempurna daripada jin kan ngono. Sempurna. Aja ngono. Justru ati iki mang ngomong kaya ngono lho, dadi gak sampurnane. Lah sampurnane nek kene adik kudu saling menghormati. Saling menghargai iku lho sampurnane. Ora ana iki mang wujud sing kaya kene sampurna. Sehingga sampurnane iki mang njaba jerone iki. Kaya dene Kanjeng Nabi yang mbake nggih nate diculik kalih bangsa jin. Nate niku nggih. Apa nggih dipegeli nggih mboten. Lah kenapa? Nggih pun sampurna ki mbake. Lah menawa sangga iku kula jenengan nggih kedah ngoten. Sing diarani sampurna niku pripun? Selain ana ing wujude awake dhewe, ana akalan atine. Enek ragane. Niki njabane. Iki mang sampurna ana ing akhlak. Ana ing budi pekerti, ana ing budi luhur. Lah budi pekerti kanggo sinten? Nggih sekabehane ya bangsa awake dhewe ya bangsa jin. Lah mula sangga niku nek kula jenengan pun paham ning kertune sing ngoten niku dene apa enek roh iki mang gentayangan. Roh gentayangan iki roh sing pripun? Roh gentayangan iki mang roh sing nalikane nyuwun sewu iki mang wong kecelakaan. Kenapa kok gentayangan? Dia nggak tahu jalan, tunjukkan jalannya. Dengan apa? Kita bacakan Fatihah. Kita bacakan Fatihah seperti itu, langit itu buka. Langit buka sehingga roh ini ketarik. Tarik. Sehingga Fatihah niku damel buka lawan. Dadi adik mang aja ngantek gengsi. Aja ngantek medhit awake dhewe. Mbok iki mang roh sapa wae. Wong kadang medhit awake dhewe sing didongane iki mang golongane awake dhewe tok. Sing duduk golongane gak didongane, aja ngono.
Dadi apa? Sekabehane roh temniku wau nek kesasar nggih monggo dibukane dalane, ditutuni dalane. Kalih napa? Nggih kalih Fatihah niku wau. Niki roh sing napa niku kecelakaan ten pundi mawon. Nggih sami mengke kalih roh sing gentayangane niku wau nalikane bunuh diri, gantung diri. Niku ya gentayangan. Lah dene apa dike mang pun paham ning kertune kanton macane Fatihah mawon. Dan niku lho sampurnane awake dhewe ngene kono. Sehingga dike mang saling bantu, saling menghargai, saling ndongakne. Kenapa? Nek pun wujud roh iki mang gak iso ndonga san. Lakon iki mang terombang-ambing ning alami. Donga sing piye? Krana iki mang ragane wis ge enek. Wonten malih roh sing temniku wau sing damel nyuwun sewu nggih. Damel apa nek ngarani ya? Damel tumbal sing ngoten niku wau. Nggih napa kenging dipendet sing kenging. Nek kula jenengan wau pun paham ning kartune niki. Lah sedaya mangke kenging. Meskipun iki mang digawe tumbal iki mang utawa enek perjanjian nek iki mang pun nyekel kertu niku iki sedaya. Nah ibaratnya nek kono kartu iku. Cuma kan gak disadari awake dhewe. Padahal iki mang kartu. Digawe mlebu ten pundi mawon ge bebasne dike buka lawang. Karena iki kan musim iki. Musim cara wong kan ngarane musim haji sehingga budal haji kabeh berbondong-bondong krono. Iki mang musim gaib-gaib senekon iki mang bali ning alami. Senekon iki mang roh kesasar engko dibalekne ning dalane, diduwi dalane. Roh sing nangsang-nangsang ning kono diduwi dalane. Lah kono aja mamang awake dhewe. Lah iku dudu ambek angen-angen. Nek nyampurnakne sedaya sana sekali angen-angen nih. Ya dudu ambek rasane. Nek kalih angen-angen ambek rasa niki mboten mampu mengki. Lah karo apa? Balik meneh diwujudne ana ing ucapane dhewe-dhewe. Diwujudne. Nah insyaallah temenika nek pun diwujudne kalelesane kula jenengan duduk karo angen-angene kan mengki bukan. Nah riyen kan kanca-kanca kalih angen-angen. Gak tembus iku. Kalih rasa gak tembus. Kenapa? Wong angen-angen iki gak seneng nembus rono ning alam ini. Rasane ati gak seneng nembus. Sehingga bebasnya sedayane wau boten kalih angen-angen nggih kalih wujude suarane lesane kula jenengan. Kantun muni mawon. Dan kono aja ngantek awakmu wis tak tulung aku tulungen aja ngantek kaya ngono.
adike nulung kono bar kono rewangon aku nyambut gawe kan. Aja ngono. Terus nggih mboten pareng. Itu bareng ngaten. Ya nek kaya ngono berarti ade ora ikhlas meneh nyulung wong. Kono wis kesasar gak iso balik kan. Lah kok adike mang nulung, adike mang ya njaluk, kono iki mang kon ngewangi awake dhewe nyambut gawe. Biasanya kan rewang-rewangan aku nyambut gawe ben rame kan ya. Lah ngesakne. Wong dalan gak ning kono tok. Adike mang golek dalan sing aman. Sing aman kanggo awake dhewe, sing aman kanggo keluargane awake dhewe. Sing ngantek adik mang dadi korban ana ing egone awake dhewe, sing ngantek iki mang keluarga ya dadi korban egone awake dhewe. Gara-gara bondo donya. Ya kerasane adik mang dadi atau iso sumeleh kabeh ana ing pikirane, sumeleh ana ing atine. Sehingga insyaallah mengke saged nglakoni ana ing kartu niku. Ya alhamdulillah kan sejak damel kartu niku nggih ten pundi-pundi nggih digampani kalih Gusti Allah. Karena apa? Awake iki emang ya gak musuhi sapa wae kok. Gak musuhi. Malah iki mah kodam-kodam mesti kabeh. Aja awur kae. Lah apa kali awur kae? Wong kae bahaya. Aku diulihne. Aku cek seneng nek kene diulihne. Kan bahaya. Lah kali kartu niku kan adik emang enek sing ngirim mengke semerep. Nah, sampean to. Ya wis, ayo tak balekne negaramu. Lah ngaten lho, guys. Nah kono ya roh wonge, roh sing apa jenenge sing dikongkon ya roh, sing ngongkon ya roh. Manekene adiki ketika iku gak suudon kalih ki ambake. Malah nek iki mang bebas nek ki ambake. Dengan kartu itu. Apa diamale kan? Nek ngamale benten iki gak maca. Ngamale gimana? Benten nek ngamale maca mengke kan iku mengke sing timbul pikiran ambek atine. Nah cara ngamale pripun? Lha iku mang. Enek roh sing kesasar iki mang dudune dalane lha iku ngamale. Enek roh sing ketangsang iki mang ya dudune dalane. Enek roh iki mang terjebak ning alam iki mang ya dudune dalane. Ajane ya sepele cuma kartu iku tok. Sehingga napa difahami. Gak diamal diwaca mbok difahami. Sehingga adike mang iso mlebu ning jero niki. Temen iku wau diarani berhadapan ambek jinjeng sekti kalih kartu iku genek sekti maneh. Jo sing kuwate kaya apa kalih kartu niku wau wis genek kekuatan maneh. Lah. Cara dayane kekuatane ning kartu iku masyaallah. Temen iku meliputi sekabehane. Jadi gak cuma digawe dalil tok. Gak nek iki mau diucapne tok, gak cuma diangen-angen, diruwi maknane, gak ngono. Sehingga apa? Kalau digawe pegangan uripe awake dhewe, mlakune awake dhewe. Sehingga nek kono wis gak suundone kalih lindune. Wis gak suundone ambek panggonane,
gak sundone ambek sing manggon ning kono. Lah ta mriku kula jenengan saged netral ning keadaan sing kaya ngono. Nah kono iki, niki sanes senjata, sanes. Enten kalau senjata, nah kalau senjata engko digawe membunuh. Nah niki bukan. Balik nih kaya mang apa sampurnane awake dhewe piye. Nek roh kartu iki mang njaba jero malah engko sampurnane. Ya karena apa? Ade iki mang gak urip dhewe ning alam iki. Enek sing bangsa jin, enek sing iki mang roh sing kesasar, kurung sampurna, lha iku sampurnane kabeh. Sehingga kula jenengan mengke ana ing prakteke utawa mlampae engko segara-ragu meneh. Karena sekabehane awale nggih teng mriku nggih. Sakete mlampah nggih. Lah ngoten niki gak usah digoleki, ning ndi ana jin kesasar aja ngono. Lah kula namung ngelingne nek ning warung Jarno. Ning warung Jarno aja dibebasni. Lah ngi sakno no. Ning warung iki. Kita Gus Dong. Larang Pak. Larang regane. Iki aja dibebasni. Lah kula nate ten pundi santren ning santren kono Jagongan kaya iki teko masalah tauhid. Enek sangka eta menawai breng iki mlayu sik menang. Iki penggunine kene-kene kene. Penggunine. Nek ade ki mang bebas iki ade yo salah. Tapi kon iki njaluk tulung iki bang piye kan. Ya balik meneh awakmu nek kene kerja yo an. Awale wae kerjane lho. Kalau kerja wis tek kene ae. Nah sebenarnya kan mereka juga njaluk minta tolong juga. Minta tolong. Nah, kalau kita hadir di situ kan, sebenarnya kan dia ngikuti kita. Loh, malah ikut. Ingin dibebaskan juga. Lah merasa kowe iku nek wis keluar dari wilayah iki tapi dhek iki ngetutne awake dhewe ngene terus piye? Lah iki lebih bebas. Tapi nek ada ning panggonan kono aja ngantek. Tapi nek dhek iki melu awake dhewe bebaskan dia. Dan ini kan sering dilampahi kanca-kanca. Ning warung katutan bebas nih. Katutan bebas nih. Aja malah dikongkon nyambut gawe neh. Gitu Gus. Lah tapi iku lho. Kula jenengan nggih paham ten bab tauhid, paham ning bab ana ing makrifat, paham ana ing hakikat. Kene ku mengke tujuane. Sehingga nang kono makrifate gak ning angen-angen, hakikate gak ning rasane tok. Diwujudne sedaya. Temenika wa rahmatal alamin temenika mengki. Sehingga nek kono adhimu gak nantang-nantang meneh. Gak nantang ambek wong-wong mboten. Malah adik mang bebas, jalan bebas. Lah selama niki kan nggih niku. Cuma kan waktu belum pas untuk mengatakan. Momennya belum pas. Karena besok iki kan menghadapi seperti itu. Nah, kartu ini di kilo kartu ini. Karena kartu ini yang sering saya pakai.
dimanapun berada itu ya saya pakai. Dan nyatanya nek kono kayak meskipun iki bentuk iki wujudnya sangar, jadi gak sangar meneh. Iki mang wujud iki mang gawudi sing kaya ngono ya gak mengerikan meneh. Lah kenapa? Awake dhewe padha-padha makhluk iki. Awake dhewe ya padha-padha iki duwe kewajiban maring Gustine. Lah niku lho. Kono duwe kewajiban, awake dhewe duwe kewajiban dengan caranya masing-masing. Jadi nek kono aja dipadane ambek carane awake dhewe. Kok gak padha. Kono carane kono iki ibadah ning Gusti Allah, adike carane kaya ngene ya ibadah ning Gusti Allah. Ana kono wis gak enek kok. Gesek-gesekan kali lintune mboten wonten. Malah kono matur suwun. Malah bantu awake dhewe. Tanpa kartu itu kalah awake dhewe. Karena apa? Ade mugi nek iki mang egone awake dhewe. Sing ade iki gawe donga-donga sing kaya ngono. Iki mbacoki. Kono ya duwe donga yo an, dimbacoki awake dhewe. Padha. Lah meskipun kono iki wis mlebu ning awake dhewe kan. Lha iku jadi salahnya juga. Nah, mlebu ning awake dhewe lho, awake iki mang roh, bebaskan dia, kembalikan ke alamnya. Karena ya malah seneng. Kono gak malah muring-muring, malah seneng. Lah insyaallah temen iku wau dalane kula jenengan wis kene rintangan maneh. Karena iki gak ning angen-angen, gak ning rasa. Pun wujud sedayane. Wis kaya aja bingung maneh ate, aja golek cara piyene aja. Lah temriku anek wong sakaratul maut, adike mang duwe kartu ngene penak jan. Iki mang roh kate metu kangelan. Karena dhewe duwe kartu penak. Ora sing ngalang-alangi dalane. Ya sing ngalang-alangi iki mah disingkirni to. Sing ngalang-alangi ning pikirane ya disingkirne, sing ngalang-alangi ning atine disingkirne. Lah dadine nek kono iki mang awake iki yo gak menghakimi karo makhluk liyane ya ora, mbuh tingkah sing piye ae iki kan gak menghakimi awake dhewe. Lah kene iki belajar netral nih. Netral ning awake dhewe. Sehingga bener-bener ning alame awake dhewe, ning alam atine, alam pikirane bener-bener resik. Aja ngantek kleben-kleben saudan-saudan sing ngoten niku wae. Sehingga temen niku amarah mboten wonten. Mboten muncul amarah. Bahasa muncul iki mang welas asih lan welas asih. Diwujudke ana ing budi pakerti niku wae. Kalih sakabehane makhluk Gusti Allah. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Semenjak kula jenengan nggih nyepeng kartu niku wau nggih digampani. Dadi nek kono iki mau gak bangsa jin utawa roh sing kesasar, menungso ya ngono. Sing ndadekne bingung. Bingung sakarepe dhewe.
sumpek sakarepe dhewe. Nah iki mang wis duwe kertu mengke dibukane dalan. Pripun Gus Dang? Lanjut mawon. Karena kan awet kan sering gitu. Nalikane ana wong sakaratul maut krungu niki budal, Pak. Ya, niki sinten niku? Ibu ini jak ngaji budal. Nah kan bebas nih. Saya nomor kali sinten Mbah Yud budal. Nah itu. Nah dia kan menghilangkan penghalang-penghalang itu. Jadi uga menungso atau bangsa sekabehane. Lha iku manfaate. Sehingga kan ampreh saged paham ning kertune balekne ning tauhid niki. Karena apa mangkene gak dibareng kali tauhid selegenji. Karena apa? Engko digawe amalan. Kalau kita kembali ke tauhid bukan amalan. Bukan. Benten malih. Iki mang alat digawe wujude ana ing welas Asia iki mang kalih sekabehane. Dan selama niku ngen niku sing kula damel. Kula damel. Dan iki waktu ki pas damel niki juga panjenengan semerep. Sadenge kula mboten nate matur. Karena kan waktunya juga enggak pas juga untuk mengatakan. Nah, pada wedaran-wedaran sing kula jenengan mirengne pahami iki arahnya kemana? Ya ke sini ini arahnya. Arahnya ke sini. Ya selama ini kan belum tahu arahnya kemana belum tahu. Sampai nopo niki mang jenuh. Piye tok ngene terus. Nah iki kan momen yang pas. Waktu yang pas untuk apa? Wedaran selama ini arahnya kemana? Ya ke sini ini arahnya. Mewujudkan kartu itu. Ya kono wis gak bingung nih. Nah nek kono manfaate awet iki mang dikai atau dibukane kartu sing kaya ngono. Wong gak krasa ati iki mang nulung wong lo gak krasa. Sehingga nek kene iki mang apa? Kita gak menolong, enggak. Kita menunjukkan jalan mereka. Kalau menolong kita gak mampu. Kalau menunjukkan jalan karena apa? Mereka butuh jalan ini. Yang buka siapa lagi? Kita bukakan pintu itu. Kalau kita bukakan pintu, nah roh ini ya jalan sendiri. Bukan kita yang menjalankan. Benten mengkene kalau jenengan diniati, wah wong kita pateni wah gak iso. Iki egone awake dhewe nek iki. Wong kita gawe ngene, egone awake dhewe. Lah mulo sanggo iku kan. Gunakne kartu iki mang kita kembali ke tauhid dulu ini. Kalau kita sudah paham betul ning tauhid seperti itu, kartu ini bisa jalan. Dimanapun kita berada, itu bisa jalan. Itu enggak ada bantahan-bantahan, enggak ada.
Pripun Gus Deng? Apa? Oh, dilanjut mawon. Pripun Pak Jenil? Ya kan kersane kanca-kanca nggih semerep masalah ini. Oke, ini tok sing ro. Selama ini kan kini tok sing ro. Kanca-kanca mboten semerep. Sehingga kanca-kanca saja niki sing gawe donga apa to kan iki. Nek kok donga apa. Karena ya goreng DKR. Nek pun seperti ini apa? Awet dia megang kartu cuma belum tahu penggunaan kartu ini apa. Karena apa? Awal memang di situ awal. Bisanya jalan seperti itu. Sehingga apa? Kita cuma kan kalau nanti matur ngene, lho, iki hake sampeyan ning nggonku. Lah iki. Lah kartu niku nang ngoten. Adik mang petuk bangsa jin iki mang sing kecalone iki nih, berarti haknya berarti di kita. Untuk apa haknya? Menolong dia. Lah itu. Membebaskan dia. Itu haknya. Kita sampaikan. Entah iki mang terperangkap di rogone wong atau terperangkap di rumah, di tanah. Kalau kita bertemu ini, merasakan ini, ini dia mengambil haknya apa? Haknya untuk bebas lah itu. Dan lagi yang kau wes kak, kumantung lagi ini kan, supaya panjenengan sedaya mangke sakit ngaten. Jadi gak ambek kalima. Ya contoh Pak, sapa jenenge Pak Kozin. Wes sedayane Gusti Allah, ya panggal loro. Gak ngono jalani, gak ngono. Iki kan pikiran sih. Ini pikiran. Kalau pun nanti kes duwe kartu iki mang ya kaya kanca dadine. Enek kono ya suwi-suwi wong iki wis sambat ndang ngalih mulih. Gitu Pak Kozin. Pak Kozin diwane ten pabrik. Pak Kozin kenapa? Niku kula kemeng. Malah niku kancane Pak Kozin. Lah pripun? Gini ku maturi. Saya menggoni wis kesel. Menggoni. Wong wis sambat, andang ngalih. Ngalih Pak Kozin. Ngalih. Ngono Pak Kozin dimpet ae. Ajane wis tak pasrahne Pak. Apa pasrahne sinten? Kok panggang ini ae. Wartane Pak kroso Pak. Dirasane Pak. Agak kroso. Nah, kartune ngene ku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Iki kartu. Nah, ini dinapa engko jenengan enak sing melok kowe iso ngomong. Mbah, aku ajene pengen mau bebasin lho, Mbah. Aduh, sampean aku gak paham lho. Mau gawe ngantek aku mau kayak apa jenenge? Koyuk kepanasan lho, Mbah. Lah ta udah iku nggih kalih bahasane awake dhewe. Kok gak mulu-mulu bahasa iki. Sehingga lakon ade gak kakan rekayasa.
Kaya Pak Gozin dekane duki Pak Klong ya wis wae kesendangane ngali. Apa niku jenenge ajaib nggih mboten. Apa temen niku panjenengan sakti nggih mboten. Mboten. Karena apa balekne ati nang wis paham atau megang ana ing kertune niku wae. Sehingga gak aneh, ati iki mah gak nggunakne bahasa Arab. Wong loro nek kono kaya bangun bahasa Arab. Kan ngaten. Mboten malih. Jadi sak sirmu. Nek bahasane ki pincu. Lah sak sire to bahasane. Lah apa meneh jenenge apale bahasane iku wae. Jadi bahasa macam-macam. Ada melikan keresane panjenengan mengke ana ing lelampahan. Engko wis gak bingung maneh. Engko wis kene pitakon meneh arahe ning ndi sakjane wedare-wedare niki. Arah iki ning ndi? Arah iki mang paham nek ati yen duwe tugas bangsa jin duwe tugas. Dadi tugas dewi-dewi. Lah ngoten iki apa kalih poso? Ajane ya kalih poso. Poso apa? Poso niki. Ade apa tirakat. Posone niki mang poso sangka suudon. Sing ade iki mang aja suudon ambek liyane. Aja menghakimi liyane. Iku poso pun. Lah kenapa nek iki mang suudon kaya ngono batal kabeh posone awake iki. Jadi batal. Supaya dimang gak batal piye? Aja ngantek suudon kalih lintune, aja ngantek menghakimi kalih lintune. Dan iki waktune yo pas kanggo cara wong kan cara umume kan ngijazahi gimana. Cara umume. Karek mlakune tok. Sing wis gak bingung meneh. Bingung rasane ning sikil kemeng ning kene kemeng. Lah, diwingane niku ana apa niku pelepasan gini ku wonten runtut tinggian. Ya pelepasan nggih rasane ngoten. Lantas Pak Gozin niku wau dhisik duwe asam urat. Kok iso langkape ning ndi kan? Ya kenapa dilepas ya asam urate. Ajane nggih pun saged ki Mbak. Tapi sing loro ning gurune kok gurung iso kan. Itu lagu Pak. Oke. Tahu gimana? Oh, lagu telepon. Anak kancane yang jago pengen. Dan kalau malah muat gitu. Nah, dadine nek kono ilang ana kebiasaane piye? Kebiasaane awake iki mang wis ilang ana rasane itu enggak bisa. Aja dirasakne iki yo ora iso kono wis krasa kan. Dilangi kabeh. Krasa ilangi. Kan ngilangi piye? Gak iso. Sehingga dinapa nek kanca iki mang oke nek oh ya udah wis ndang ngalih iku wis kesel ambek awakmu. Ngalih. Nek kono aja ngantek awakmu ngrasane opo? Lah aja ngantek kaya ngono. Nah, kadang kan bingungnya aku gak rasane apa-apa ya sing ngrasane iki kene kok. Itu awakmu. Iki mang kaya Pak Gozin sambat kula saged ngete nggih wis ndang ngalih. Apa iki dirasane nggih mboten? Karena kono iki mang balik meneh biasane kanca-kanca mulai ilang-ilang dhewe sampai kapan ilang-ilang dhewe iki mang. Sampai kapan iki?
Sehingga kabeh iki enek alate. Enek alate. Lah ngoten iki kan alat digawe ngoten niku wau. Dan iki kan cara wong kan jenengan tampi jasane yo. Sehingga insyaallah kan panjenengan yang kok gak bingung nek ana ing prakteke. Kan bingung biasanya kanca-kanca kan kono jek ragu-ragu. Ijik mamang piye? Mandi pora. Oleh pora. Gelem pora tak kongkon ngale. Ya kan kok ngono. Lah nek iki berangkate wis kaya ngono, ya ora dadi. Berangkate. Ora dadi. Anak wong kaya ngono, ya udah wis gak usah dirasane keluar iki mang opo ning kono. Ya udah kita bantu. Kita bantu. Bukan ukur iki mang, lah aku gak ngrasakne iki wonge, kaya iki gak ngrasakne aja ngono. Wong wis ngrasakne, sing ngrasakne ya wonge. Nah, kalau sirine kartu ini wow. Sing selama niki berapa tahun ya Jan? Kurang tahu tak bongkar. Napa? Ket awal. Belum nate kalau bongkar nih. Karena kan ya gorongan di pondasi nih. Mana aku langsung tak bongkar, sombong kabeh sampean niku. Napa? Dolene kabeh. Nanti ning warung-warung itu, dolene kabeh iki. Niku ten pundi mawon nggih. Sing cemer ngene iki Mas kalau gak sering gandeng iki. Sing ngejak iki. Ning panggonan iki mang ditanduri ini karepe ya dikenjogo kan. Dikenjogo kaya iki pekarangan dicak ayo ro dolen ngono ngopi monggo. Lah kok mulih, iki malah mulih. Elak mulih, wah iki mbantah iki piye. Elak mulih kan. Nah, mbak sing sering semerep. Sering. Kejadian sering. Lho ngantek aku niki mangkan ya aneh juga. Teman iki nggawa AI iku. Monggo Pak, oh nggih kan iki. Ya tak kadang ngancani dia ini. Kita udah nggih kan. Baru ngono kok dami ilang kabeh. Dami ilang kabeh. Ya karena apa? Duwe kartune niku wae lho. Sehingga nokone tidak menghakimi dia enggak. Kita menghormati, kita hargai. Malah mereka ini menghargai kita juga. Sing sering roh ya iki. Sing sering karena ya pasien iki kabeh. Aja nih. Oh iya. Kalau kamu bisa kabeh. Gini gue Pak Zainul sing dilampahi sehingga akan terhindar dari asal kayak nah kono kan gue adik menggak tadi target nih malah tadi penolong mereka nah malah dibalik nih teman sehingga dia yuk gak nyalah nih kiambak enggih mboten ono kene yuk kita bebaskan, ono kene kita bebaskan dimanapun entah nanti di tempat rumah atau di mungkin di rogone wong bisa semua itu kalau kita nanti farming kartunya. Sehingga gono gak
ngambek mel-melan enggak. Ajane ati ngomong ini iki mel-melan awake dhewe. Wah, iki mang iso ngomong ngene ya poso 9 wulan ning jero banyu. Iya to? Wis poso 9 wulan jero banyu. Lah banyu sat mati awake dhewe kok. Ngantek kaya. Banyu sat iso mati. Paling jero banyu. Ya niki wujude. Jadi kan sakti awake jajane. Secara alami wis sakti awake. Sehingga gak digawe-gawe saktine secara alami. Sehingga dikatakan sampurno iki nang wis sampurno lahir apa jerone. Padahal nggih wujude ngoten niku nek riyen ki ambake guru. Ki ambane riyen fitnessan kan. Gagah. Sehingga nek niku mulane gayane dhek nyantolne gaet wong-wong kan cek ono kan. Isih nempel kan, cek nempel. Nah gayane tasih nomerin gini ku ki ambake. Sering gaet. Nggih ngapunten Gus. Alhamdulillah saya ini kini foto obat tapi nggih panggah tetep ngoten. Nek rin kan garis-garis sakniki rondo-rondo. Ngapunten Gus, ngapunten. Iku tak kelas mawon. Bisa. Ya menawi wonten pertanyaan saking bab niki kan. Agazin. Wonten mboten Pak Agazin. Pertanyaannya kan dereng nate sempat nonton itu tembus nonton itu. Si jenengan maksud niki napa kan? Ben iso ngomong. Kata padahal kan lembaran itu jin, itu setan itu lembaran. Kan betul. Oh, ngoten to. Jeneng-jeneng sing kaya ngono. Niku kan ya sajane menungso ro enggak jin. Diarani jin ki piye? Sebenarnya enggak tahu. Diarani setan piye? Itu juga enggak tahu. Karo wong-wong iki. Padha ya ra ro jin. Sing diarani jin ki mang piye? Diarani setan piye? Diarani iblis sing piye? Kena jendu piye wujude. Dan niku sama aja golek wujud. Nah golek wujud sama niki wujudnya ae, ya. Kan orang sing itu kan berarti semua Rasa. Nah, niku rasa. Niku rasane. Lah insyaallah kan nek awake iki mang engko paham ning kartun iki wau, paham ning tauhid, engko wujude gak macem-macem. Gak macem-macem. Lah karena apa? Nek kono adik iki mang gak sudun kali ki ambake. Tapi nek kono iki mah digurung paham ning kene, kok wujude macem-macem. Nah, sing wujude lho sapa? Balik meneh sing wujud iki mang pikirane awake dhewe. Lha iku sing wujud nih. Karena wonten pikirane awake dhewe enek sing jenenge cipta. Garek ngociptakne apa? Nyiptakne iki mang khodam iki jubahan ya monggo. Nyiptakne iki mang khodam iki mang blangkonan ya monggo. Sarungan ya monggo. Lho, sak sirmu. Tapi nanti kimang paham ning tauhid kan itu nggak ada. Kalau rasa ini ada rasa, tapi wujud-wujud ini nggak ada semua, nggak ada. Sampai nanti kimang rasa nggak bisa menembus ke akal kita, nggak bisa menembus ke hati kita. Nah, bisanya hanya di kulit. Tapi nek iki mang kurang paham ning tauhid,
dia bisa masuk neng pikiran awake dhewe sehingga niki mang pikiran iki mang menciptakan hal-hal sing negatif. Niku pikirannya awake dhewe. Mau ditutne bocah cilik, dibutnya bocah gede kan menciptakan itu. Ya karena wis gak duwe raga sing kaya ngene. Nek kono alus tok. Lah contone awake dhewe kaya sing bangsa alus ning awake dhewe nafsune. Roh ta nafsune awake dhewe. Karo. Tapi nek kono ade ki mang roh fungsine nafsune kene. Nek lawama iki mang fungsine supaya iki mang ben iso mangan, ya kan. Niku. Kaya mutmainah iki yang fungsine ade mang ben iso anteng. Niku fungsine. Tapi wujudnya ndi roh iki mang? Ora ta wujude. Karo. Nah, sehingga sosok-sosok sing kaya ngono enggak usah dicari. Enggak usah mereka kaya ngono. Dipun Pak Kajin? Nggih. Pak Sotip? Apa? Sami. Ya kira diucapnya kok sami ta? Andi Pandi. Izin. Colok ae. Ngono itu colok ada. Izin apa? Apa Andi? Ini kalau di mana? Napa? Ada apa-apa. Berarti lali pisan. Nek ada apa wis lali. Mungkin masih gak paham bahasa nih. Ini bahasa apa ini? Pak Jenul sing sering nengarane apa iki? Kan sering apa? Rasni. Kroso karena kan ya pernah mlebu nek kono wonge kan. Pernah bagian iku juga kan. Pernah bagian ini kan. Pernah bagian di situ. Ning alam kono. Dengan kan ya pernah ning alam iku Pak. Azin. Cuma kan ya gak kroso. Garowe kan nek wis pisah sangka alam iki kate misah kan nah iki lho baru kroso lho. Berarti selamat gamane tahun-tahunan adik iki mang ning kene lho ngoten lho. Ning ngono. Yang gunakne alat iku. Gak kroso jenengan riyen ya diwangi niku. Baru iki mang ngrewang nagih. Nagih. Betul mau. Dani Dani moh. Ya, kalau selamat dewi ae. Selamat dewi. Sehingga kan balene ati yo gak nyalahne sapa-sapa mboten. Yo gak nyalahne menungsone yo ora, gak nyalahne khotane nggih mboten. Supaya kan adik mang bisa seimbang niku pripun. Jenengan nanti tanah alam niku bareng ngono aku tak wis dadi menungso biasa ae. Ora katutari ngoten nggih ngoten iki carane. Meskipun iki mang ya cek ongkok-ongkokan kan. Awakmu di sini nek kene kan moh kan iki. Moh kan. Lah iki mang kudu kuat iki mang. Aja ngantek iki mang tergoda lagi masuk ke situ. Meskipun nek iki mang dikai bondo-bondo sing iki lho ndangane aja ngantek. Kita lepas saja itu. Insyaallah kan mungkin lepas iki mang. Engko wis gak rono meneh.
Apa ana kono adik mau wis gak iso goyang. Ya karena apa? Ya kan contoh kayak jenengan kan gak kroso yang mengorbankan diri sendiri juga keluarga. Jadi ancaman semua. Gitu. Nah gak kroso ning kono. Ya insyaallah nek menika mengatakan alhamdulillahirabbil alamin jenengan kan sadar nek kono. Sadar ning posisi sing kaya ngono. Nah, preso nyelametne keluargane piye, iso nyelametne yang awake dhewe nggo piye. Lah niku. Cara panjenengan diparingi hidayah kalih Gusti Allah. Temokne dalane gimana sehingga kok sampean sak keluargane iso slamet kabeh. Iso mentas sampean iki. Al-Fatihah. Ya.